Simbah nonton wae. Wah, diantar ini kan suaranya. Biasane sing keberbeken iki sinden karo yoga. Lagi dalang keberbeken ya iki lagi. Kuwi mikmu dhewe apa mik kene? Mik mriki. Wah, bianter nganti kaya ngono kuwi anyar lho kuwi. Iki sing apik ora mike iki cangkeme. Oh iya. Kuwi iso kaya bledek tenan ya. Bledek Kediri ya. Iki digo perlombaan yen nganti sindenmu iki sing nom-nom iki utamane. Yen nganti iso kaya niken tak pek bojo. Lho. Ya. Musibah malah ora anu. Mau trimo ora iso ya wis. Malah kok ora sampean sing ragati malah kono sing ragati. Ayo. Ngendhek ra jamak. Bang malah ngopeni ngedusi dulang ora. Rumaksamu aku stroke apa piye? Ngedusi dulang. Aku mulo moh lho dadi tuwa iki disia-sia ngono niki lho. Ora. Yo ngono ae lho kok mayah-mayah. Ngombahe disia-sia. Oh, lambene ra enak kae. Kae Ngopo? siswa daru beksi ya. Daru beksi. Oke tua-tua nampa job ngono iki lho. Rezeki iki ora nyawang umur. Wo rumangsane. Astagfirullahaladzim. Aku nesu aku. Iya. Nesu kok diomongne. Nesu golek pang ora. Belam biangan belam Awas. Aja ngece. Aja takon susah seneng kali sang Suara loromu wah tralis ki. Suarane loro. Iso tralis. Iki lho suara kuwi. Taslim. Oh. Masaku tralis. Sik. Ken sampean ngerti ora? Iki bengi iki bareng bintang tamune sampean. Awan mau iki lho. Tukang syuting ku Yosep. Wah, nanti malam bintang tamunya cintaku jare iki lho. Salamono sik gen atine gen seneng. Oh ya cintaku bareng. Seneng. Aja didusi 3 dina ya. Wis di bojo warung kuwi. Urung. Oh ora. Beneran. Arep kok kapakne. Ning Tenggriya wonten jomblo. Akeh. Wedhus. Piye dolan wedhus itu? Ayo kan sing penting kan petuk aku mendino. Tak elingke ya. Aja entuk niken. Tinimbangane cupet nyawamu ya. Wis sak titahe waton wedok urip ya. Gareng. Udah urip lho. Terus Timbangane di bojo kowe malah dhewe kaya ngopeni penyakit. Kowe disawang wong cekut-cekut. Dilirik wong kene cekot-cekot. Apa ras kuwi kowe iki laboratorium sine penyakit tok. ya masake aku somben ra oleh ndek bojo. Ya entuk, ning aku ngelikke kae lho. Kae lho si Tri sapa kae? 3 second. Kok 3 second iki lho. Yosep. Yosep. Ora kuwi Yosep ki pethoke wis seneng kok ora kudu lorno. Lah ngimpi mau awan mau. Iso turu. Heh? Dikedepi ra iso turu. Malah sak awan turu ning truk dhek ngono.
Turu ngorok karo oh Niken, bareng dirangkul bae gembut. Oh, dadi aku ngerti. Aku ngerti saiki. Ngapa? Bocah ki mau ora nyekel kamera, bareng Niken teko nyekel kamera padune karo nyawang Niken saka kamera kuwi. Ya ora? Wah, julik lho. Oh, sabar ya, Nduk ya. Nyapa kok aku? Aja seneng dadi bojone kameramen. Lah nyapa? Sok yen tuwa merem siji. Kok kulino nyawang kamera. Ora iso saiki wis enek anu layare cilik kok ya. Ana monitor to? Ono. Oh ya merem kabeh berarti. Aja disuting gareng, Wet. Aja disuting. Lho, ora masuke merem kabeh lah wis ketok. Ya kan. Tanah Dek iki lah pemain bola Karanganyar to. Apik lek main bal dadi striker apik. Kuwi Yosep kuwi kaose mburi rupane kuning tulisi Yosep Salindri. Ya Allah. Oh ngefans tenan to. Yosep Salindri. Oh alah le. Sampeyan lo ngepen mbek aku apa ora kene terisi Salindri. Aku ora mung trimo ngefans, kipas angin AC kuwi dadi siji yen fans tok ki ra seneng aku. Kipas angin mergo saya akeh, angine saya dingin. Ya. Ha iya. Waduh, untune dikawat. Heeh, padha bojomu to. Untune salin Bojomu lah ya dikawat. Kayak orang kawat bendrat, Mas. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk. Oh sik minta karo jaluk ki padha wae. Minta ki bahasa Indonesia, jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibe ditambani. Nggih. Ya, sing lara apamu? Ati. Piye, Reng? Iki Bocah bloko, bocah jujur. iki sing lara ora tenggorokane tok. Apa? Tekan kene ne barang lara. Lah ngapa? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbah! Oh ya aja tua-tua to. Aa. Heeh. Aa arep Ya wis ora wong pancen iki ya putuku. Ya, Soale ya ngene lho badine dagelan yo ngene iki lho. Malah. sampean wis munggah kaji lho. Haji Sumar Bagya lho. Loh, Halah gur status lho ngopo. apa ya kaji ki ora entuk demen wong wedok. Nah, ya. Kaji kan juga manusia. Iya, Kene iki manusiawi. mudhun panggung yo wudu meneh no. Lah nyapa Mbah? Wong iki putu lho. Oh iya. Putu. Wong masih yo ngambung ngene iki ora apa-apa ya, Mbah ya. Ya kowe ora apa-apa ning dadan aku rusak. Iki dagangane. Ngene lho, Ken. Dalem. Ya sing baku ya disyukuri alhamdulillah bengi iki kowe iso sowan ning kene. Amin, alhamdulillah. Iki mau karo ibumu? Betul. Karo sapa? Kali kru. Oh ya kowe. Kowe dirungokke. Apa? Embuh. Karo kru. Kru ki apa? Tim. Tim. Oh tim kak yen ora iso ngliwet ngetim ngono kae to. Grup. Grup iki dangdut po. Kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca rowan. Nggih, Nah, sing Mbah. baku dijaga kesehatane. Amin. Nggih jenengan semanten ugi kados Lah. Mbah Gareng. Lah. Mugi-mugi panjang umur, Amin, sehat amin. selalu. Amin. Mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wonge wis entek karo aku tok. Ayo, yo gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ana kok. Lah milih mati keri apa mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Timbangane mati saru to, Mbah? Heeh. Pilih isdet dhisik apa isdet keri? Yen perlu ora disudet piye? Aja ngrembug kuwi ah. Iya. Iki ngrembug iki lagi syukuran tetakan putrane Pak Sundoyo. Oh, Pak Sundoyo tetaan. Nggih. Putrane. Ah, iya putrane. Anake sing disunati anake. Alah, nggih anake to aku mau muni piye? Anake ganteng banget. Ganteng niku wau. Weh, wong menawa kowe engko dadi wah, kae. Aja cilik kok. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wong kowe Wis. kowe yo sik Lah sampean lu nyawang aku
gede apa sing cilik? Ayo. Sebagian ana sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne Pak De. Yo, Dongake. sampean donga. Agem Dek sinten? Dek Bagas. Dek Bagas, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti ke Anake Pak Sundoyo kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundoyo ora soleh. Soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Ngono. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya. Semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora kowe iki penyanyi pemudin dongamu kok akeh men iki. Ayo kabeh iki dilengkapi. Betul, doa itu sebanyak mungkin karena doa itu suatu saat akan ngunduh dan dahsyatnya keluarga. Nah, Jangan segan-segan untuk berdoa dan Iya, mendoakan. benar sekali, doa baik akan kembali baik Pak Degareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat, kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor, bukan agak tapi sudah molor. Karena jamnya sekarang sudah jam 12:30. Kudune saiki iki wayahe goro-goro. Ning ora maido wong kowe molak ya saka kutha Remblong to. Rembang. Aku Rembang. Kok kene iki melalui kutha-kutha sing pancen dalane ra gak rumit. Nggih. Ning alhamdulillah tekan kene Alhamdulillah, selamat bisa lumati. Nggih. Nggih. Niken. Nggih, dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Lah, kok sik tok alon wae wong, alon wae liri wae. Yo banter iki yen pas nyanyi omong jo banter-banter. Aku ki wis tuwa ning urung Nggih, budhek. sepuntene lho Kang Mas, puntene Kang Mas. Ki sing marai mati enom yo ngene iki lho Mas. Wis tuwek di Nggih. mas-mes iki. Bapak Supangat kuwi, Nduk, kuwi piyai saka Kediri. Oh, menganton. Mekaten kok. Nggih. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo utawi Ibu nggih to. Nggih. Iki badhe minggah panggung arep nembang karo sampeyan saping Nggih. gunung. Sosok niku Supangat. sosok. Nggih. Monggo Pak Supangat Monggo, menawi Bapak. tasih lenggah katuran minggah wonten pepanggung. Moga Pak Supangat kula pasrahaken. Monggo Bapak jengat. Supangat to Pak Iya jengat. iya Pak Supangat kulinane jengat ngono lho. Nggih. Duduk, duduk. Ya. Oyo, oyo. Seliring. Carweng carwo. Iya. Dedek. Truk. Ha, Bapak Supangat seperti Bapak Presiden ini penampilan. Amin. Alhamdulillah. Arep ketemu kowe direwangi tuku selo panyar kowe. Kaya cocok Pak Gareng. Nggih Pak Cahyo. Nggih. Nah iki putrane Pak Degleng iki tangga dhewe. Nggih. Nggih, leres. Nggih. Nggih. Jenengan pundi Kedirine, Pak? Kediri Purwasri. Purwasri. Oh, Purwasri. Oh, mboten semerep kula Pak. Kula perbatasan kalih nika nggih ngebrakan Tosono nika to. Oh nggih. Nunggak semi ya. Daleme Purwasri. Heeh. Neng kene manggone ning Purwosari. Iki nunggak semi nyerempet-rempet. Purwosari kali Purwasri. Purwasri. Ya, niki pokok nika. Niki Pak Kunden. Nggih, leres. Lah ibu bojo kula niki ten Tinalan ya tanggane ini. Oh, nggih Sak tanggi. desa. Nggih, matur suwun. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ajeng temu ndi, Pak? Dalam? Kok uluk Lagi. salam ajeng temu ndi? Kudune uluk salame dhisik dhewe mau. Lah nggih lah penjang nyaut niku wau kula terus keri. Nggih. Ngapunten matur suwun. Nggih matur suwun sanget para bapak ibu yang mirsani alhamdulillah kula badhe nika anak mantu kula niki. Monggo Pak Sundoyo ingkang kagungan kersa. Monggo mriki. Iki kok uncal-uncalan iki to iki. Lho nek uncal-uncalan tambah akeh Pak Gareng. Walah niki sing kloten iki tambah akeh niki. Akeh enek duncali. Zaman biyen niku teng panggung uncalan istilahipun.
turunane siswa niki. Nggih, ketoprak gaya baru. Nggih, dalam. Nggih. Menawi Nggih. Pak Sundayana kapernah mantu. Putra mantu. Mantu Nika alhamdulillah. nek anak kula sing wedok kok wedine ya. Nggih. Nggih. Bu. Nggih Bu Guru nih ya. Bu Ampun Guru. pamer anak gede bojo kula nggih gedhe lho, Pak. Lah kula nyun sewu, kula siang wau ngomong putrane jenengan. Niku kalih nika. Matur nuwun Pak Pangat nggih. Mesake sawan mau dados bocah lolo niku mriki Pun nggih. kula sama yangkung mam kula dol. Nggih niku pancen niku cah niku bapake ora tanggung jawab. Kalih nika setunggale nika masih nika sing cemeng. Nek kula mirsani Powersis Bukesi ya. Nggih, Persis sing setunggale persis panjenengan. Nggih. Kula sangkri, "Oh, tukarane Mas." Nggih, kalau winginane tukaran kula jere. Nggih. Waduh kaya bapake persimangane yo akeh. Nggih. Lemu ya, Le. Nggih. Pak, monggo. Alhamdulillah menika mangke dipun bawani kalih putra mantu kula. Pak Sundaya. Nggih, Pak Sundaya. Oh ngaten. Kula nggih, nggih. dampingane Pak saya. Oh nggih, Yo, siap. Nduk niken tulung dijarano Kedirian. Siap. Lah iki Mayangkara iki, Mayangkara. Nggih. Monggo. Nggih. Nggih, matur nuwun. Kula badhe nggenahne riyen teng Mas Gareng, Pak Dasuki Pak. Cahyo. Kalau wau ngendikan niki nate teng Kejagung niki teng halaman bawah napa teng lantai 7A. Oh, niku kasus meneh, Pak. Tahanan iki. Kok laman, Pak. Kok padake tahanan ngono dhewe. Kula nggih tau dicap emoh rasa. Ya rompine wis biru wis pantes kok ya. Ngaran kowe iki. Wong boten kula teng ngandhap nika. Nggih, teng ngandhap, Pak. Matur nuwun. Nggih. Nek teng 7A kan kedah diborgol niku. Nggih, pun sinten mawon pun boten amit-amit. Nggih, mboten, Pak. Wah, niki setel mara sepuh kalian mantu saged saudi. Nggih, nggih cocok. Nggih, cocok. Kompak nonton wayang nggih bareng. Awit Pak Cahyo ini kula riyen ten Pegil Sari. Oh nggih. Ah sering lho. Kertosono nggih? Ngamanaken jenengan iki sering. Ah, nggih. Nggih, Pak Armoko napa nggih. Matur nuwun Bapak Supangat nggih. Nyun ngapunten Pak Dalang, di luar profesi mila kula mbeta trepekan. Wah, nggih pun merdeka mawon mboten Nggih. napa-napa. Biasane maca pasal masa tempat. Ujiane oleh nyontek masa ora oleh. Nggih. Nano. Enggak, Pak. Saben bengi nyawang konang. Iki pasal piro kireng? Pasal 2 Undang-Undang KUHP. Kayake mendekati niki UUPA nih Pak Gareng nih. Oh, non. Ya soalnya niki kan umure 15 ya. Undang-Undang Perlindungan Anak. Di bawah umur. Tiar kowe. Kowe kono-kono. Marake aku kena kasus. Lah ngopo to mong. Lah iki lho aku arep dihukum ku lho. Lho kan putune dhewe masa dihukum. Putune tetep ditibani. Oh, pasal pinten Pak wong Pak. Kula apalke kajenge mboten kena. Mas Bakoh sing ngapal. Oh, nggih. Pun mboten kula berjalan dengan baik dan benar. Yen memacang mung karo janur kuning. Nggih, jenengan selalu benar. Saestu. Iki sing salah sing geder. Awas iki. Tenan lho, kowe tak anggap pelecehan lho kowe. Ayo. Kena pasal 120 lho. Tau kae wae timbangane kleru kok. Lah iya. Kembang wae weton gunung. Nggih. Biasane maos pasal kaya nembang. Biasane lah mengingat, menimbang dan memutuskan Sumar Bagio Gareng dengan hukuman pancung. Mboten nggih Pak nggih. Nggih Pak. Pak nggih ngoten lho Pak. Mboten nggih. Bisa nggih bisa tidak. Aku bolone maratu.
gunung desa jadi raja dene ora ilang lopo luar biasa. Alhamdulillah, Luar matur biasa. suwun. Sampun matur suwun sangat Pak Cahyo. Nggih sembah nuwun Pak Pangat nggih. Nggih, Pak. Kalian menika Pak Sundaya pamundhut panjenengan menika ingkang lagu nemen menika 15. 1 tambah 5 berapa? 6. Wah, iki keadilan sosial bagi seluruh rakyat wayang. Wah, aku mau Matur sembah nuwun. Pak, kula disuda kok niki ditambah. Tambah tua umurnya tambah kurang. Iya, benar itu. Enggak apa tuwek yang nyekel Niki duit. termasuk tindakan tidak menyenangkan loh, Pak. Kalau pasal 87 loh. Pokoknya tak cangking kowe. Wis sak pasal-pasale. Nggih, menghindari disparitas di damel sami. Diskriminasi itu tidak baik di dunia, Pak. Pergi menapa kemawon, dadak ditung barang. Wah, aku seneng lah. Matur sembah nuwun, Pak. nuwun Matur Pak nuwun, Pangat matur nuwun. nggih Pak Sundaya sembah Sering-sering nuwun. kemawon, Pak. Nggih. Aku luar agar biasa. ngono didukung karo siden-siden. Nduk nika niki gandeng pamundhut Nggih. sing nemen niki lak urung iso ngaturake. Nggih, nggih. Kira-kira apa sampean nggih? Ki monggo kersa. Nah. Enggak seneng kowe sing kowe bab. Oh, versi C. Napa versi Banyuwanginan? Oh, siap Banyuwangen urung metu ket sore. Kiai kene iki do kepengin weruh polahmu sak nembangmu. Wis saiki kowe polaos, wis nganti ora iling, wis. Wis ngono ya kudu totalitas. Oleh ra eling mendhe kok manfaatke malahan. Kudu total, ayo. Wis apa senengamu apa? Banyuwanginan mawon nggih, Pak. Siap. Wis siap. Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangi. Oh, Iki damel bawon apa mboten? Oh iya dibawani. bawani iki sing ngendang rotoe. Surata kae pinter kendangane. Engko sampean jembeng ya. Apa? Jem. Apa? Jem. Kok ana jembeng bareng ke apa? Biasane sing kuwi lho, napa Pak? Sing Jenggleng. napa jenenge? Jenggleng. Nggo kuwi barang le Banyuwanginan ki. Oh. Enak yo tetelu danten kuwi lho. Lah mbok wong kowe iso mbok kowe dhewe. Lah kuwi nembang kok. Wong aku nembang kok. Oh. Ya oke. Nuruti putu reng, ayo reng. Tuwas Tak koprok iki ora. Tuwas tak tawake jebul urung. Kuwi latah kuwi jenenge ora. Ya kan. Mampiat mayan Pocreng iblis lalat setan kudu cekek. Hei, udu cakil. Dudu cakil. Lah Banyuwangen. lah kok anggere bengok ngono iki cakil kok. Ngawut. Anakku kuncung. Suwarane gending belam biangan Cekek kulawangan kowe pancen pinane rasake kok. Oh. Piye kan, masuk ora kan? ndak masuk lho kudune iki mencolot to biasane Wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia.
Ya mentala mak kerupyuk ngono. Ku kaya nggawa drigen ngono. Ngene wae, sing penting ki ngono lho, ki ngerangin jenenge ngerangin. Oh, ngono. Heeh. Oi. Hanya hanya. Nyeram miai Nusman Oi. Santoro. Iki jane joget apa wong ayanen bae. Eh. Joget kok kaya wong kebingungan. Iki rung tekan Banyuwangi Bondowoso mulih ngono lho. Wong cae wong dhewe kok di sing penting lah yo dingerangin to. Yen kowe yen pancen nembang iki apa ora lek iso tak contoni. piye jajal iki. Lho sampean nembang kok aku sing jengleng ndang. Nuswan. Ora teko kono. Banyuwangi. Yo kene yo apik kowe mbok kowe wae. Iki arep nyontoni jogete ngono lho. Jogetane kuwi lho. Banyuwangi. Kulon gunung. Ayo ndang. Gununge ning ngetan kok. Tembange ngono kuwi. Wong kowe wae saiki rangkepen sak nembange sak ngerangine kowe. Nyapa kok aku ngongkon Piyak. sampean? Eh? Nyapa kok aku ngongkon sampean? Lho kok piye ta? Iki sing Sampeyan tak bedeni. eh Tak bedeki. iki omong apa to? Sampeyan ki lho, Wis tak kongkon. suarane serak omong ra cethok. Sampeyan ki lho tak kongkon de nyanyi yo. Kulon gunung wetan segara. Kulon gunung wetan segara. Ya dinyanyekne ora ngono kuwi. Mbah. Tak. Kok kaya arek udangan ngono to lho. Wis kowe wae nduk. Aku wae yo. Simbah nonton wae. Larlen Wah, dianter ini kan suarane. kita